Wong ki ya ngono. Waton kok mung setugel. Larang regane akeh sing tresnani, akeh sing goleki. Saking ngoten ta, Mas? Sing ngendika larang ki sinten lho? Lho, piyayi mriki mligine ibu-ibu niku. Pripun? Sonten wau sami nyuwun prisa, pundi Pak Dalang ing naminipun Mas Uncek. Kula pengin pinanggih upami dados mantu kula purun apa mboten. Lha ngono kuwi lho. Bayo, kula didadekke mantu enten mriki. Nggih, alah niku. Mboten. Niku yen anake ibu-ibu niku purun. Ewadene kok mboten purun, paling ora sampean nggih seret-seretan putune ngono lho. Golek sia-sia. Elek-elek ngene nggih padha titahe Gusti. Wujude nggih menungsa kok terus nggih seret-seretan apa boneka ngoten to? Mboten mboten nggih. Ning nyatanipun ingkang tresnani kathah sanget lho Mas Uncek, luar biasa. Ngapunten. Niku mboten kok nresnani iki mboten. Lah napa? Mung mesakne. Lah mboten estu. Niku lho agunge Gusti ingkang nyipta jagat menika katresnanipun dumateng titah ngantos kados mekaten menika. Upami nggih nun sewu. Jenenganmu dados piyai sing gagah gedhe dhuwur. Nah, karuan lho bengi iki dadi bintang tamu. Dereng karuan. Dereng karuan. Upamane kula gagah gedhe dhuwur, wah kula malah repot kula. Sebabe? Alah ora nggo rayan sinden-sinden niku paling ngene. Wah. Uang niku pede sik, umuk sik. Elek pikir keri, melarat pikir keri. Aku pamane gedhe dhuwur iki kados jenengan kok. Pripun? Sampeyan gedhe kados jenengan ngoten niku kula. Sampeyan umure pira? Kula niku kelahiran 2015, niki 2026. Mangi tangki ambak pinten menika? Kok iso ngawur kuwi 2015 lho. Lha pripun to? Wong kowe iki karo aku iki tuwa sampeyan lho. Napa nggih to, Pak? Jujur wae aku ya tau ndelok KTP-mu. Sampe lek kelahiran tahun 45 to. Mboten. Alah jare barakane Bung Karno. Nggih mboten kelahiran 45 kok isi imut-imut ngoten lho. Niku lho. Kowe ora imut-imut ning amit-amit sampean iki ora ngono kuwi. Nggih. Sik matur sik karo Pak Daryo. Ayo ditimbali. Matur napa? Loh, ya matur nuwun karo Pak Daryo. Nggih, matur nuwun Pak Daryo, matur nuwun. Kaya pelawak-pelawak liya-liyane kae lho. Sakwise matur nuwun, banjur apa ki ndongake marang Pak Daryo, ndongake marang mantene. Alah Pak, lah kula ndonga ki ambake mboten diijabah Gusti lho. Kula mung pengen setunggal tok, pengen modot ora modot-modot tok. Kan ndongake piyai kathah, kan ndongake Pak Daryo. Aja keloro-loro ngono to sampean iki nuwun sewu. Iki lak sing rawuh kathah. Nggih. Mongko nuwun sewu, jenengan yen ndonga sing ngamini piyai semene mbane. Wis, sampean duwe panyuwunan apa ri palungguhan iki matura? Kula nyuwun setunggal mawon. Apa? Nyuwun teh. Udah didagelan rong joget rong nembang wis kemalan panganan ora. Alah Pak panjenengane mboten ngrasake. Ngapa? Biasane darah etanan ngene ki ambak to. Niku ditransitke ngene daleme tangga teparo. Nggih, leres. Lah niki langsung dijujuke kamar ge AC. Gak aku wis seneng aku udut blangkemen modar awet setengah 09.00 enten nggen kamar. Ajeng metu kula ajrih. Lho kok wedi? Kula wedi. Lah piyai kathah enten jaba malah dikira garangan digedhik. Kula kan kelara-lara to nggih. Jan kula deg-degan tenan wae. Gek enten kamar terus enten napa buket napa? Anu cedek anu duit nika lho. Digawe kembang ngoten niku. Nah niku gek kuatah dikon ilang aku dikira nyolong aku ngono. Nggih mugi-mugi mboten ilang, kula mboten nyolong Pak, kula nggih menungso. Mungkin dikira tuyul malah cilaka. Nggih, matur nuwun kagem Pak Daryo sekeluarga lumantar Pak Haji Cahyo Kuntadi pun maringi rejeki mugi saestu berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Mugi sabibaripun gelar hajat tasakuran menika usahanipun tahu tambah sukses tambah ngrembaka mawon. Nah, jan aku alhamdulillah mantene didongakne mantene. Dongake napa? Ya muga-muga enggal meteng wonten mawon lah. Sik men piyai kene iki do pirsa, jenengan kagungan garwa. Nggih alhamdulillah Pak, sampun.
pun gadah bojo. Bojone ya cilik ngono ya. Mboten, gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah ki adil, mesti maringi jodoh dedeke padha aku. Nek diparingi dedek dedhe dhuwur bojo kula. Lah. Oh, ngono kuwi. Lah bayangke mang umpamane jodoh kula dedeke padha kula. Ora anak-anak sak botol aku ngenten iki cilik. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Nah, jenenge kagungan putra ya. Alhamdulillah sampun. Sing barep umur pira kelas sing barep SMP kelas setunggal, sing kalih kelas 3 SD. Nggih, menungso nggih. Anu kirik, Pak. Aja keloro-loro to. Ade boten keloro-loro takoke jenengan ketoke apik ning jero nylekit. Ora. Ya wong yo anu. Iki ketok nyepelekke tenan to ngoten niku. Jenengan kok ya iso anak-anake njur carane piye lho. Lah nggih kirangan. Yen gelem jujur ibu-ibu sing teng mriku, jenengan nggih bingung to, Bu? Penasaran to, iki carane njur piye lek ndek bojo lho. Ora mung ibu-ibu tok, bapak-bapak ya do gumun mesti. Aku dhewe ya gumun kok. Aku dhewe kok ya iso aku lho. Lah iya. Jarak ya. Carane piye mongko piyayine nun sewu jenengan alit semonten. Nggih. Lha priya sak ceplukan to njur ngono terusan. Kenapane sing sak ceplukan niku lho. Irunge ora. Waduh. Nggih mboten. Kula ki ambak nggih mboten mangertos, Pak. Jenenge menungso niku mong saderma nglakoni, jodoh rejeki pati ra ngerteni. Dadi ya dilakoni wae peparinge Gusti lan dinikmati urip iki. Urip arep kepiye wong bayi, terus gedhe, terus tuwek, terus ora enek. Nah, niku sing arep nikmati kapan? Ha iya, nggih. Iki luwih gayeng, Mas Unjak. Nggih. Wonten apa? Nggih. Iki luwih apik sampeyan tak petone karo budene sampean. Budhe kula. Sinten? Lha iki budhe Niken Salindri. Ha iya. Nggih. Ben nembang dhisik, yen karo sampean menah gayeng mesti apik. Siap, budhe. Monggo budhe. Iya. Budhe Niken Salindri. Cobi pelokipun Mas Daryanto. Ayo coba kaya apa nggih. Ya kan dinteni karo piyayi kene. Kur bareng-bareng. Nangis sajroning hatiku. Yo. Hey. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bapak Cahyo Kuntadi. Sami sehat gimana Niken? Nggih, Pak. Sehat nggih, Pak? Pangestu mundur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saniki enten kemajuan, Pak. Kemajuan apa? Cagak. Cagak ndi? Lah niki. Cagak matane. Hei, Wow. aku mbok idak yo. Saya nggak mengidak. Lah tak kira ki mau lek properti ngono lho Mas Teh. Lho kok enek wayang propertine kaya ngene. Kowe kaya lampu dim ngawur lek. Ngampil nggih, Pak? Piye? Sing rada gedine, Pak, sing rada gedine, Pak. Sing rada gedine kowe iki sak wayang lho, kena. Ya, piye? Alah, ketoke aku Lah. iki salah. Mes, kowe omongan mbek iki cocok.
gathukmu. Ireng lakangmu. Kok ireng Jliteng kakangku. Werkudara jliteng kakangku lek nyeluk Kresna. Oh iya kleru, jliteng kakangku. Aku kleru ireng lakangmu. Cilik manukmu. Hebat. Yo nyat cilik manukku saya tau peni nang omah kaya Ayo, cilik. lho rek sing maksudnya sing kaya sing gayane mbok gantang kae lho. Ane saiki wis tak pateni kae. Wah, Kayak tak pateni, tak kira wis perubahan semakin besar. Ora wis tak pateni. Lah mergo ngelokke aku terus kok. Piye? Lah aku makane saben dina lho. Aku Iya, anggere bener. nguyuh ning andike dilokke terus kok. Dilokke piye? Cendek-cendek dir ngono. Bar kuwi tak pateni tak gecek kae manuk perjak kae. Kuwi ora kok cendektir, Lah, no. cek-cek-tir ngono kuwi lho. Boten. Lah manuke mriko napa mriku. Lah aku ya duwe kok. Jane manuk blekok ya jenenge. Ngene Om. kuwi. Om Uncek. Nggih, Budhe. Lah aku mau celuk bude, kowe tak celuk apa berarti? Ya, Dedek apa piye? Dedek ya, Apa- dedek ya. Soale apa- gedemu seadek kowe. Iya, apa baby? Oh ya, babi ya, babi ya. Baby. Baby kok babi. Baby. Ning Bali babi sami niki. Iku rong babi cek genjek. Iku rong Oke. babi. Iya baby, ini acaranya manten. Sing dadi nganten sapa wis ngerti urung? Oh, aku lho ngerti. Sapa? Sapa to mau? Bagi ra sumbut lek gleleng ora. Mbak Kofifah. Betul. Mbak Kofifa kalian Mas sinten, Pak? Sekalian Muhammad Lutfi. Nah, Mas Lutfi. Gubernur Kalian- Jawa Tengah. Mau tak koprok lho cek ora. Mbak Lutfi, Muhammad Beda. Lutfi. Iki Piai Jakarta Selatan ngono. Oh, senes gubernur to? Kudu kemeruh kowe ora. Tak kira gubernur mula kok nanggap wayang aku ya ngono. Lha terus apa ya? Terus orang-orang kayak Mas Lutfi ngene iki duduk gubernur ora oleh nanggap wayang. Itu Lah iya. Berarti kan sing nanggap wayang ora mung gubernur tok, kadang gubernur ya ora nanggap wayang. saiki ora eneng kok. Ada pemangkasan anggaran. Wis rakyate mumet to. Buat Mas Lutfi dan juga Mbak Kofifa. Loh, Mas Lutfi gubernur Jawa Tengah. Jawa Lah, Tengah. Bu Kofifa lah gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Dadi Kompak ya. akur. Nggih, mugi-mugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai kakek-kakek, nenek-nenek, semoga Nenek. Kakek, Kakek, ora. nenek. kakek-kakek, nenek-nenek kuwi lho. Kuwi lho lek cara Jawa ki Cak, karepe genduk niken ki kaken-kaken ninen. Ora nenen. Lah kakek sekarang masih nenen. Wah, Ninen no. Ninen ya. Nenenmu kuwi. Kakek-kakek ninen-ninen, muga-muga langgeng, sehat selalu, berbahagia selalu. Amin amin. Iki sing Wis, sing apa nimbali dhewe rene iki mau, Pak? Pak Daryo, Pak Daryo kalian Bu kuliah Bu kuliah. sore. Hah? ngawut subuh. Pak Daryo matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih. Nggih, begitu hebatnya Pak Daryo. Dengan lapang dada Pak Daryo itu memberikan solusi yang terbaik. Akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Nah, iki mergo kowe kok Ken iki. Gara-gara kowe maju terus udan deres iki lho. Loh, Umpamane manut aku sesuk ngono ya terang. Udah kira ngerti kan, lek udan ni barokah dhek ora ngerti. dalam Barokah jenengan kula nyapa? musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia ora Lah aku kudanan. munggah panggung wae iki wis apa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus Nah. bareng ning kono ora becek. Lah pilih Aku ya dikawal. Ngapa? Kawal Pak Polisi. Terus? Pak Polisi neh ngarep aku neng burine. Terus? Lho. Kayak ibu-ibu do kaget lho. Terus? Dikira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono lho. ya Gambar Allah. muga becek ra ukur. Terus akhirnya kan kene kan yo ora becek to. Yo tak cincingke.
video dicek. Tapi ora keplinyak wong to. Ya alhamdulillah ora. Kok samarku keplinyak kayak gedang ngono lho. Keplinyak ya petelek. Keplinyak. Lho rene iki lho. Ibuke sing sebelah kene iki di apa? Disapa, salim, disalimi sehat ibu nggih. Panjang yuswa. Nah, kanca TPA iki ya enek lho. Ya, lho. Kanca TPA. Sing sebelah mriko ketinggal mboten? Ketinggal. Sing sebelah mriko ketinggal. Ketinggal uncek mboten? Oh mboten. Alah, yen aku ra ketok ra apa-apa. Lanangan nyelekut wis bablakan. Ya jenenge makan gaji buta. Loh, kok iso makan gaji buta Enek iki? suarane renek wujute. Dianggap bae kuwi entut ngono lho. Kene. Dadi ana swara renek wujud. Ayo ndang. Wah. Engko amblek kan. Cetan. Yo kacake ra sepiro wae lho. Loh, lah tapi kan sanggagake kan ngene kan malih lho setara lho. Oh iya. Petaken. Ngene aku dadi ngerti brosmu ya. Ayo, piye barang kuwi nek dhuwur ketok apa ae? Anu bros, Pak. Wah, brosmu nek telu to, Ken? Endi? Telu lho brosmu. Susu iki sitoke. Munggah ben piye? Munggah ben piye? Kurang dhuwur lho, Pak, tapi Pak. Kowe pengen nguncak dhuwur. Oh, iya Pak, saya Pak. Piye neh? Apa neh? Apa to, Ken? Aku malah mbok cemploke kotaan. Ken. Golek panganan samplokan nek ameng-ameng nyawa to, Ken. Wis, ning kono. Wis. Sampai wengko pindah tak gecek menan. Lek ngene malah bahaya, ngene tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora enek anggaran UGD. Ini ben jelas. Pak. Pak. Anu. Ini petuk karo kancane, wis. Pak, ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Mengke kualat iki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat njunjung aku kok njunjung ra masalah. Nggih, anu nyuwun sewu lek. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah ceteng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan Mas Mo karo wudu kuwi. Lah jenengan bar munggah haji aja tahajud to pripun? Ngapunten. Wes, aku nang kene, Ken. Ya ning kono wae. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, ora becik kowe ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Nah. Pak, malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demit-demitan lho. Ayo Pak. Pak, wayange sing tuyul niku lho, Pak. Wayange tuyul, Pak. Wis diwakili iki wis kena wis. Ngene apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah, golek panganan camplukane direwahi kaya ngene. Iya, ning nadyan kaya ngopo lan kepiye wong urip ki ibarate kaya mampir ngombe. Ya ngombe sik ya. Ngono kuwi. Tenan. Ya to, Ken. Nggih, Pak. Ning donya iki mung sadrema. Sadrema kewajiban dadi menungso, ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, mergane wong urip ngibarate mampir ngombe. Ngopo? Lho iso ngombene dalange ora ngger wong lho ngono kuwi. Iya, barokah lho. Apa meneh Pak Cahyo ki niki cilik dadi mung sithik tok ngoten mawon. Lah kok diglogokke. Becik ketitik, ala ketara. Suradira Jayaningrat, lebur dening lebur ing pangastuti. Heeh. Ning donya ngibarate mung sadrema paribasan mampir ngombe. Sithik-sithik ae ndak mendem ya. Niki pun mendem ya. Iki apa ya ae. Lek ngelak lek cah cilik ngombene ngene iki ora pas kan.
napa, Pak? Nang nggih dot. Nggih. Nyodote nyot. Kowe minggat karo ora? Anu, mbok kula mriki mawon, pun. Mriki mawon nggih. Aja kono karo niken kono lho. Kene lho, Kene kene nggih lho. wayang ora ngono. Ngene. Iya, Mana? Rene. Ya kene ada di dalang. Ayo, Ayo. Loh. Ah, iya. Sida apa ora wae iki jane? Ayo kita metu apa piye ngono, ayo. Lah kok malah dikerangkeng. Ayo kowe iki sida rene apa ora? Rono karo niken kono. Amit nggih. Kene rene ya. Amit. Awas. Iya. Saged lho. Cilik olahraga. Blangkon kula pundi? Wis apik ngono wae. Nyang Mang Yuto ora tak keke ilang lho. Kok larang men ki lho gur blangkon. Nggen kuwi gur 300 nganti 5 juta ra dikekke lho. Kula mboten keke kula. Lah sebabnya apa? Sak ndase kok. Ah iya, nggih. Nyanyi iso enggak? Ora? Loh. Pelawak tekan kene gawa kok Karanganyar ora iso nyanyi. Gandeng ki lak nun sewu, ki lak kagungan kersa mantu. Iki bab katresnan. Sampeyan gandrung karo Niken. Lho, apik. Boyah aku gandrung karo Niken. Heeh. Oke. Dipangku ya. Heeh. Dipangku. Wis rasa pangku-pangkunan. Lah piye? Wis biasa ngene ae. Ya kan pada umumnya dipangku, coba dulu. Oke, siap. Lali rangge wayang tau kan. Wah. Ya, ndang. No. Apa ngono? Mintaku. Nah, Pamintaku po Dowong Ayu. Sembarang. Sembarang. Anu Dowong Ayu ya. Ya. aja pamintaku wae. Ayo. Oh ya wis, heeh. Pamintaku. Dewong ayu wae. Hah? Wis nyanyi dhewe. Pamintaku wae. Pamintaku Suarane elak tenan terus. Aku mbayangke sampean ki gagah gede dhuwur perkoso. Iya. Ya. Pepujane tekan Nyidam Sari to iki mau. Nimas Sidoase. Iki wong loro iki ya meneng ae. Oh dikleroke. Meneng ae. Nimas Sido ase. Ya aja kok kaduan rada nyedhek ben kita mesra. Kakang kang. Hah? Kakang kang. Kok kakang-kang gitu? Piye? Ora ngono, Kang. Kakang. Yuyu Kangkang. Kepiye ragil lho rek? Kok ora Ragil kuning. Kuning wis bar kodanan kok. Dadi lorek. Hatut. Aku anggere ngene iki lali aku. Mau liris saiki malih banter men to, Cak. Ah, kanu caket subwoofer Pak. Hatut. JBL. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina Dan Niken sia-sia ora. Itu berdansa namanya. Iki mumet tenan lho ora ya. Kan aku ngliyeng tenan lho kan. Wah, kowe dadi 10 iki kan. Datan kinggang Sak rambute. sak rambut. Masa sak rambute lah krembuyung. Waduh. Datar ginggang sak rambut ibaratnya tresnane temanten kuwi iki lete mung sak rambut tok ngono lho ora enek lete blas ya sak rambute ngrembuyung lho
Kaya nggonmu nganti muntel-muntel ngono lho. Gelungan kuwi ya. Gelungan. Aku melu nyapu ae. Gelungan kok disapu. Ya. Sarambut lamun adoh caket ing Bareng kowe karo Niken ki jejer wong loro tak delok kok nggen YouTube masyaallah. Pripun, Pak? Mbak Niken jan kaya Sri Huning. Nggih. Sing lanang kaya Serigala. Ayo. Aku serigala, kowe Sri Kuting. Sri Kucing piye to? Apa Sri apa? Sri Uning. Yo kuwi karepku. Si kucing. Gantian ya. Oh, gantian. Yen cedak tansah mulat. Nembang kaya momong adikmu lho kan kuwi dipangku apa piye ngono lho ayo. Wah, sini nak, sini ti, emana. Emana? Ada mare nak kalau nono ya, emana nak, tadi dong, tutul nak dindong, sini ti, emana? Karo ditembangnya kan. Slurutan. Kuwi mau jenenge prosotan. Aku malah kaya ning paut itu. Sito asik Kayak jeget-jeget kayak kesenengan apa ta, Jak? Ake seneng ta tase aku dipangku wong ayu. Lho, yoga-yogane tak do pengen kabeh kae. Ngulat kene kabeh. Apa meneh Pak Sogol ae lho. Astagfirullah. Lah wong dipangku kok jenenge kowe dikudang tindang ting dut ngono. Ya nek arep digondeli. Lah ora digondeli ya ngumbul. Lah wis tuwek ya gondelan dhewe. Ibarate adik kok wis tuwek. Ndang. Pindo mimilan mie goreng. Mintuna. Ayo bareng nimas ana tepi wajib situ asep